Daripada randhe kegiatan ya godhog-godhoge wedang sih, Mbok. Wah, ayune iki sapa ya? Sapa ta, Mbok? Lah kuwi penyanyi terkenal kae nok, Mbok. Nah iki nyekel apa, Le? Kuwi Seven Monde, Mbok, peresan lemon. Aku tukokno, Le. Coba ngerti ketularan ayune. Ya, Mbok. Ora makan-makan, Le. Tadi tendi Nganggo duit ta, Le? nganggo no, Mbok, mosok nganggo godhong. Ya, Mbok, tak gaweke sisan. Itu dak. Monggo, Mbok. Ger ta, Mbok, Seven Monde, sehat dan cantik, jaba jero. Pirang-pirang tahun karo dheke, jebule ora jodoh.